Sik ya bolo, aja ganggu aku. Aku ki arep golek kesenenganku dhewe sik. Sing jelas ki aku ki nek ora mancing ning Karambahi kaya wis ora jelas mau jane ki arep tak sepilke to. Tak sepilke. Engko ning aku wis kawanan lah ku babat-babat tetean sik ku mau. Lagi aku arep golek hiburan bolo, golek hiburan. Golek iwak, sing jelas ki arep golek iwak. Pengen ngederke tangan ben keder. Arep ngoyak babon. Wis pokoke aku arep ngikuti aku ya nggone tilikono sik nggone ngene lho. Nek kowe tekok ning storyku ning Facebook kan ora genah to, ora jelas, maksudnya ora jelas manggone nang ndi. Tapi nek kowe nonton YouTube kuwi jelas ket kok awal. Ket kok aku mangkat kok dermaga ngene iki. Engko ngasih teko nggone spote sing tak pancingi kuwi. Jadi kan nek kowe ndelok titik spote ngendi teko ning nggon Facebook ya ora patek jelas. Masalah nek Facebook kan mung potong-potongan. Nek YouTube kuwi ket awal ket berangkat ngasih teko baline kuwi kan genah tak sepil ya toh. Jadi jelas iki ngene lho. Spot sing tak pancingi kuwi memang nek menurut aku lho kuwi iwake paling gaul. Tur ya jarang misalnya gabung kok paling ya sedina rong dina. Tapi kok anu nek teko meneh iwake rono kuwi. Jadi posisi ngene iki kuwi deloken aku kok kono iki ya wis tak sepil to. Kalau Mbak Akan iku lah manggone ya pasite sing tengah lor. Sing keramat ku omahe kuwi. Ya to. Oke, nek ngono mulai saiki tak rekam. Aku manggon nang ndi, titike nang ndi, wis deloken ngono wae ya. Lah tak kei keterangan. Ya to. Tak kei keterangan sing etan dhewe kae metu mae kae nggone Pak Dartono utawa nggone Pak Ibram. Lah sing kulon kuwi sing nggone Darto kuwi sing tengah kuwi ya haup tapi iring lor. Terus sing kulon dhewe kuwi nggone Bayan. Lah kidul dhewe kae nggone Eko. Kae pocot kidul dhewe kono kae. Lah aku sing nang nggone Supri. Lah iki nggone Supri kuwi sing duwe warung bolo, sing duwe warung kuwi jenenge Supri. Lah titike pas nang kuwi nang tengah kuwi. Iki lho. Wae sing tak tudingi kuwi. Lah titike nang kono kuwi. Makane nek kowe melu aku misale teko aku, ya deloken videone ngono bolo. Lah nek sing kulon dhewe iki nggone lekmen. Alah nggone lekmen iki ora tau enek iwake kuwi. Nggone lekmen iki. Sing jelas enek iwake ya sing iki engko sing titik sing tak nggon iki engko kuwi genah enek iwake. Ning ya panas, arep ngiyup ya ora enek omahe ngono kuwi. Ya kudu siap payung. Lah. Kowe kudu siap payung ning kene iki. Nek saat iki jane asline iki pas haup-haupe iki kudune. Wong masalahe banyune ya ora anteng banget. Tur ya ora badhe, ora anteng banget. Nek posisi ngene iki posisi jos iki. Lah iki lho, manggon nang kene iki. Lah deloken dadi timbangane kowe tekok banyak tanya kuwi lha iki pas kene iki manggone. Lah manggone kene iki. Kok retok dimori etok aku dimori etok wae. Bareng karo aku ya oleh wae. Lah kene iki kono kuwi karo kene iki kidul kuwi ya to. Wis ngono ae. Angger kowe nonton videone iki mudeng asline iki. Lah kene iki pas iki lek mandek kene iki. Kene iki engko mancinge kidule kae. Terus ning sing Karamba tengah iki jebakan.
karo kidule sithik kuwi ya jebakan tapi kae dingoni. Terus iki sing kene iki ya dingoni kae ya dingoni. Lah nek golek titik sing bagus ya kene iki. Iki sak ngetan. Iki lho sak ngetan. Iki ya titik bagus. Pokoke lor Karamba iki isine ya babon biasane. Lah iki dina iki aku ki mung dhewean plek mung karo Pak Kadi manggon nanggone Bram kae. Kae masalah wedi panas bolo kae iki. Kae wedi panas. Wis beda karo aku ya, aku wis kulino ireng kok. Piye Pak Kadi wis ta urung? Ah, sik engko aku ora arep nyendali nilai iki. Ya tak kai keterangan ya bolo. Lumutku ki lumut alus tapi nganggone gambas. Gambas iki kok ngene iki, rupane rada kuning-kuning ngono gambas. Lah lumute halus ngene iki. Lagi tak campur. Jadi aku ora nganggo sak macem bolo. Ora nganggo sak macem. Lah dina iki aku ndek kan wis nganggo sing iki ya toh, nganggo iki. Lagi aku dina iki nganggo sing ijo. Sing jelas esene iki aku kadang ijo, kadang kuning, kadang putih atau bening. Nah kali ini aku nganggo sing ijo iki. Iki sing murah iki. Iki 20.000 regane. Ning iki anu bolo tak kaya tembakan semeter karo setengah meter. Setengah meter sing nggon iki apa jenenge? Sing nggon jebakan iki, kolam jebakan. Lagi sing semeter. Sing jaba ki tak kaya tembakan semeter. Bathara Ginggi kang nunggu kali, Bathara Gangga kang nunggu apa, Bathara Gangga kang nunggu segara, aku njaluk ingon-ingonmu sing ning waduk kedung ombo kene. Cilik tak tampani, gedhe tak enteni. Pokoke loro-lorone tak enteni kabeh tak adahi. Pokoke rezeki gedhe cilik tak tampani. Ya Allah, mugi-mugi panjenengan ngabulke donga kula Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga haup. Nah, tuk alhamdulillah strike pertama, Lek. Loh, strike pertama alhamdulillah. Loh. Strike pertama. Oke. Strike pertama sakmene bolo. Plong. Tuk, alhamdulillah kena meneh le. Alah. Strike kedua arneng di. Arneng endi. Wis kene manut wae. Loh, lah dawane. Kok ngene bolo nilane. Dewi. Poin kedua iki. Ah. Tuk. Alhamdulillah tengah olah nonong sing kene. Sing tengah sini nong. Genti ya lah. Tuk. Alhamdulillah. Yo. Poin ketiga. Rek yang elemen kowe iki nak iki.
Tuk. Alhamdulillah nih kok cilik men. Gak apa-apa. Di poin keempat cilik. Kok semakin cilik. Sepil hasil bola. Ki masalah wis sore. Lumut entak jane urung sore banget agak asar. Tapi lumut entak pisan. Tak sepil ke hasilku ya. Iki piye ta malah. Kayak ngene iki. Lho nyela kabeh jane bola. Noleh merenyen cilik-cilik kok ngene iki. Wah, ora enek sing memper. Ora enek babone sama sekali bola iki. Dina iki. Iwake krunyil-krunyil kabeh kok ngono kuwi. Wis piye ki engko? Wis ben lah, go Bali. Aduh, hari ini bola itu merenyen sak empreki. Memang rezeki ki ora mesti bola, rezeki ya kadang ya akeh, kadang ya sithik, kadang ya gede, kadang ya cilik, kadang ya babon, kadang ya empreki. Ngono bola ya disyukuri lah. Sepira-pirane disyukuri. Sing jenenge wong mancing kuwi iki kadang ya gabluk, kadang ya boncos, kadang ya haup ngono bola. Ya wis biasa. Untuk hari ini jane tenang banget, banyune tenang banget. Ya bola bali setrek, bola beli tuk. Cuma ya kuwi iwake agak dolair bola. Agak dolair pas. Jelalas nang Karambahe sing mancing mung wong loro tok bola. Aku ora karo Pak Kaji tadi tok. Liyane iki ora do mancing dina iki Selasa. Nah, Selasa iki ya memang kadang-kadang ya oleh akeh, kadang ora oleh iki biasa. Ning babon iki mau blas ora oleh siji ya. Blas ora oleh siji bola. Wis saiki iki wayahe Bali ya Bali ngono ae. Agak jemput Pak tadi sik praune. Heeh. Rak urip tapi engko terus mati. Wah, aku tahu tak lebokke ning nggon grame. Lah nggon grame yo anu bingung nang pola-pola. Oke, bola hari ini tidak memuaskan bola, tapi ya tetap setrek. Padahal sing mancing ora akeh bola. Wong loro tok, aku karo Pak Kaji tok. Tapi memang dasarnya agak iwake agak cilik-cilik, agak dolair. Agak dolair bola iwake. Babon-babone agak do minggat do ning endi. Oke ngono bola. Ya wis. Diterima apa enake. Oke. Sampai di sini dulu ya. Yang penting info tak infokan. Info gabluk kok. Kok akeh kok ora kuwi tak infoke. Diberi perpanjang dan selalu dibukakan rezekinya, oke? Dan yang kawan-kawan yang seneng mancing semoga enggak pada boncos. Aku tak wajib boncos. Oke, sampai di sini dulu. Jadi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa kembali di lain kesempatan. Kocek bisa. Bidang gua aku tak arah sana senang. Aku rene semprote kok. Ning dasare reto. Ning luar jangkel. Aku ketemono, baru terus bidang rono ku mau. Ning luar rumah. Kene kene guys. Lah nek kono nila Pak nek kita ngetuk siji loro nila nek kono. Lah iya. Lah nek proyek pare arah sana Pak. Tinggal rumah.